Lah, wes. Kena ra kowe, Bro. Glo, Bro. Kena, Bro. Le. Lho kok ucul kane. Favone. Kena nah. Lah ya toh. Lah, glo, Bro, rene yo, Bro. Kene haup wisan. Lah, wes. Wah, wah, guramin. Wah, wah. Malahane ra nguculi. Wah, wis berate. Wah, jian. Iwak sempene berate. Wah, ra jamak. Lah, urung ana sing agal ya, Pak. Pun dangu mboten petukan jenengan kula iki nggih. Nggih, oh pantesan. Nggih. Akselia nika lho kena. Sakmene, Pak. Oh, sip. Wing. Lho Mas, sakmene Mas. Wah, sip. Wah, ambles langsung. Lelah. Wah, jan. Berate. Wah, iki bejo tenan, bejone awak nek iki. Wah, wis malahane ora nguculi. Gelo bro. Ulah. Wis. Wow. Di zoom. Waduh. Sip. Tumpani sak kepel malah wae sakmene kok. Kena ra kowe. Lah. Eng gitu. Eng. Oh, kena ra kowe. Lah, lak tenan. Lah.
Wah, sip. Saiki buah bubar iwake ya. Wis brote nabrak pari. Wih, wah sepiro iki. Wah, wah, jian samene brote. Bapak iki ora konsen sing mancing. Tambahane aku tak. Wah, lho, iki to, Bro. Jan rega diangolan samene. Jan sip tenan iwake sihut-sihut. Malah tak abani. Nakawan kan. Penak nonton kesel. Aku le ngopleh ya kesel aku. Lah yo gambangan ngonoan. Kambangan ngono. Wes udah terdengar adzan asar, Mas. Belum adzan tapi suara speaker masjid berarti sudah mau asar. Kita cukupkan sekian dulu ya, Mas ya. Ini masih ada bapaknya mau ya ini. Jos pokoknya lu. Iki urut tongkrongan ngarep dewi iki lho, Mas. Wah, wis jan pokoknya pari kelep ya, diserbu. Tapi yo bejan-bejanan lho, Mas ya. Jenenge mancing iki ora mesti saiki mangan sesuk mangan, tapi nak saiki wah dijamin sapa sing mrene saiki mesti haup. Untuk yang baru menemukan channel ini silakan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support, terima kasih. Mudah-mudahan Tuhan membalas kebaikan Anda dengan sebaik-baik balasan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you again, see you next time. Sebelah ke Pak, lagi penutupan Pak. Wah malah ramangan nih Pak, wedi.